Maret di Arceki. Yes. Bapak ini. Males bawaan ada kira-kira pecah kopi gitu. Oh, udah dirijikin nih lah. Marit akan sapi bingung tapi Haiti ini bingung ini. Nah, di tangan kono ra kono. Kene ya tangan ya ngeleran kok. Sapi ngono suket-suket tok enggak nganggo lawuh. Ya bingung. Ya, ngene. Sing nganggo lawuh iki. Terus arep piye ngono. Iki krene iki tok wis sapi ning nrimo. Lah mangga koso. Duh, malah bet ngising. Sing dilah kono wae lah. Wih, kayak mitra kayak nih. Iya, iki. Daripada aku ngisi neng kene konangan, ben tak ngalih ae aku. Iya, iki. Terus boleh. Gimana? Ya nunggu. Bye dah. Ah, suku truk bocah ini sing ngene, apa jane iki? Dua buah sanggon-gon. Kayak mitra to kae. Ngarit bocah kae. Wah. Suka tesek siti. Nah, tak kerjanane bocah kae. Wes. Wes, enak tenan. Iki nang bongkot. Ayo iki. Kita kahane iki. Angkrange. Wis bali angkrang tok. Lah kan. Ku yo wedi angkrang.
Wala, sorry. Ben, itu mau mesin hari teh kelas sok sapi nih rekenangan ya, Ben. Mari tuh hari kelas. Apa nih sih San dan Ko? Keluar. Satu, dengan keluar. Ini. Tapi kok apa tabut menggigi rewel menggigi ya apa ini jelas kelakuannya parmen ini mau gancok dengan cita nono gimana suh gimana ya secara melas-melasan dasar wong perkoso mah digawe soro ben wong nek ndek utang wayah tagihan ora enak. Lah. Nek jileh kepenak ditagih angel. Tapi yo koyo enek swara dangdutan nang jero. Jangan-jangan nang jero omah iki cah. Utangnya dipikir no. Iki wayah angsurane lho, malah joget-joget ora ndek dosa iki. Iki wayah angsuran lho, Pak De. Wes iki saiki tanggal wes wayah tanggal angsuran iki. Piye iki? Lah wong angsurane saiki kok sesuk to Pak De, Pak De. Piye to kuwi? Wah, nek ora duwe bungane wis kaki-kaki pira ngono Pak De? Iki wis kadung teko kene iki. Lewong joget-joget kaya orang di utang ya, utangnya lo ngembres malah rati pikir. Nih, teman-teman Pak Dih ya. Beh, apa ki? Kok 2000 ki ge apa ta Pak De? Pak De, utang 10 juta kok bungane 2000 ki lho. Wis ora mau tahu aku kudune dina sesuk kudu enek Pak De nggih. Weh, nek jileh penak mosok nek dikon bayar utange angel ku piye iki? Wis, aku tak pamit. Sing penting dina sesuk kudu enek. Jileh penak kon bayar angel manusia iki jan
Yalah. Mlebu metu wong nake utang. Ora duit, pengen utang. Utang ora duit sing mbayar. Lah terus piye? Lah urip kok ya ngene terus. Balung gak melotak tok. Njopo wedi ditagih hutang jero sumuk. Umpek. Apa lah, Tra? Kaya pusing men lho. Kowe kon di men, ora sadar to ngonco kowe. Lho, aku lho wong omah bermadang. Alah, karungku mau mbok isen ini rencek to, boto barang. Ora. Alah rasa ora sa ngono kowe. Rasa gagal kowe. Lho, ora tenan. Iki. Iki. Ora. Ora. Aduh.